Monggo Mbak Loli. Loli, kemari, ayo lari-lari. Loli, Loli, kemari, kemari, ayo lari-lari. Eh, sing di udu kuwi. Udu iki. Kae udu iki. Kae lho sing ireng, sing ireng, sing ireng. Ah, sing ireng. Nah. Bae sing main nyumbang nyanyi mah Mas BG, ah. Yo. Gorene, gorene, San. Gorene, San. Sama cuca. Nah. Langsung. Nah, langsung sikat pokoknya langsung nah, sikat. Gak popo. Nah. Ayo. Gak popo iki opo? Opo mudeng? Eh? Gak popo iki diapake coba? Bojo aku ora ngerti kok. Diperkosa Hasan. Eh. Hey. San. Ngawur. Gorene, San. Ya, oh, sayang. Bisa sayang bareng. Sayang raimu. Bojone sapa kuwi ngapur kowe. Lho lho lho. Bojoku. Bojoku. Bojomu aimu. Cah iki wis ra ngapur tenan. Eh ngaceng. Lah, hei, hei, hei. Cah. Wis sayang ngono. Oke, udan biayi ero kaya ora. Eh, iso ngerti-ngerti men iki lho. Langsung nyosor sing ngajari sapa? Kowe sing ngajari njaluk gendong arep muni sapa? Salim sik. Aku iki. Kowe dhewe. Kowe dhewe niatmu dhewe. Bojoku. Oh, bojo ta. Ya Salim sik kenalan dhisik sapa? Iki Ronda. Heeh. Ronda iki tak pek bojo. Oh, iki Ronda. Ra kok gayamu ngerti-ngerti men Ronda iki kok ngerti kowe? Iki. Eh? Wani. Wani ora tenan. Coba kenalan. Hei, kowe wani ngabung ra? Apa kowe wani? Ora. Wani. Coba. Wes. Eh. Ora wani. Coba. Ora wani. Raimu kaya kuwi apa kene? Raimu. Ora wani no slamet no. Eh. Ora wani. Lah mamet. Kene sampun ora wani. Yen Hasan kowe wani apa ora? Kowe wani apa ora? Wani. Cobonen meneh. Ayo. Yen wani buktekno. Coba. Sik. Kira. Aku kowe urung kok. Alah. Sik. Hey. Kene urung kok. Saiki aku teko. Kowe wani ngambung Mas Antok ora? Hah? Wani ngambung Antok ora? Wani. Coba ambungan. Bocah kok. Lah, jangan nyanyi ngono apa? Godoken ngene. Kowe nyanyi apa? Junda mani mesti. Junda mani. Kowe pengen nyanyi apa, Cuk? Hah? Pengen nyanyi apa? Balonku atas. Oh, pikir-pikir seneng aku. Siang krek. Wah, ibu juga. Kenalan sih, San. You are Sri, no. Piye toh kok you are Sri, mudeng-mudeng kok. Kok bahasa Inggris buat itu toh? Kok ini apa gimau? Bahasa Indonesia aja. Ya. Yeah. Yes. Yes, no. Yes, no. Oh, yes, no. Kok yes, no. Ya tenan kok, yes, no. What is your name? Jenengmu sapa? Wendy Somjian. Senggena. What is your name? What is your name? Oh, itu raya dong, mak. Mana ora apa yang? Ora apa? Coba. What is your name? Kenalan. Jenengmu sapa, Dek? Mas Hasan tako. Namanya siapa, Dek? Hasan. Tangane. Iki kok. Eh, Loli kok mulai wis rasa karo aku wae. Enggak apa-apa. Loh, enggak aman yo. Ini enggak apa-apa. Ayo, wis ayo. Kenalan dhisik ayo. Enggak apa-apa. Yes. Yes. And I'm kiss you. I'm kiss you. You. Yes. Ora sahu. Jagrei. Aku acara iki kok ngene. You mau kiss me? Coba. You as with me. Kok you as miss me? Coba kowe ngambung kono. Tulung. Pas batuk. You kiss me. Ngambung batuke. Pas ndak. Mau aku ora tegel. Kok ora tegel? Kene bocah iki ora arep nyosor. Moro-moro harus dikokop ya. Nyanyi, saiki nyanyi.